Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Ibu Revi. Dinten menika kita badhe sinau basa Jawi. Ananging ampun kesupen dedonga rumiyin nggih. Kanthi sikap sempurna lan kanthi maos basmalah. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Inggih cekap salajengipun materi. Dinten menika kita badhe gladhen nembangaken tembang gambuh kalian mangertosi cara nemtokaken guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Salajengipun Ibu badhe maringi tulodo nembangaken tembang gambuh. Para siswa saged nyemak lan sesarengan niraaken anggenipun Ibu Revi nembang. Bocah sing soleh kuwi tansah bekti marang Rama Ibu, ora ninggalake kewajiban suci. Silaturahmi mring guru, mring sasami andhap asor. Yuk nembangaken malih sesarengan nggih. Bocah sing soleh kuwi tansah bekti marang Rama Ibu, ora ninggalake kewajiban suci. Silaturahmi mring guru, mring sasami andhap asor. Kados pundi? Gampil nggih. Isine tembang gambuh kala wau yaiku ngrembug titikan utawa ciri-ciri bocah sing soleh kuwi kudu bekti marang bapak ibu, menawa dikandhani boten angsal ngeyel, banjur bocah sing soleh kuwi ora bakal ninggalake kewajiban suci kayata salat. Ampun kesupen ugi ngajeni utawa menghormati marang bapak ibu guru lan mring sasami utawa kalian kanca kedah akur, guyub, rendah diri, boten angsal sombong lan boten angsal jotaan utawa sengit-sengitan. Dados tembang gambuh menika awujud pitutur ingkang becik. Salajengipun kita badhe sinau guru gatra, guru wilangan, guru lagu. Guru gatra yaiku cacahing larik saben sak tembang. Lajeng guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sak larik. Lajeng guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gatra utawa larik. Guru lagu menika wonten A, I, U, E, O. Wonten gangsal nggih, namung A, I, U, E, O. Supaya luwih jelas, ayo padha nggatekake caranipun nemtokake guru gatra, guru wilangan, guru lagu. Ayo disemak. Cara nemtokake guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu ing tembang gambuh iki. Guru gatra utawa cacahing larik ing tembang iki ana 5. Banjur guru wilangan ing larik sepisan ana 7. Carane ngitung kados gambar menika nggih. Lajeng
larik kaping 2 ana 10, larik ketelu ana 12, larik kepapat ana 8, larik kelima ana 8. Banjur guru lagu utawa tibaning swara ing larik sepisan yaiku U. Banjur guru lagu ing larik keloro ana U, larik ketelu ana I, larik kepapat ana U, lan larik kelima ana O. Nah, kados mekaten wau caranipun nembangake tembang gambuh lan cara nemtokake guru gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Matur nuwun sampun gatosaken video pembelajaran menika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.